Kare papat ngoselipor Kare papat ngoselipor Ayo ngono to Pak ya. Ngombe ngombe. Ini ana lale ora diwe ngamuk pagar daya ngambruk pagar daya ngambruk omajo mabuk ya Mas ya Jeli Surabaya yang solo tuku Jeli saya Banelo Kelikan sikir manis Ya Mas ya Mas Ibu sekarang bangun negara Lalilo. Ayo. Wingon. Lah iya to. Ketek urung merasuk iki ya urung penak. Ora mungkin merasuk wong eneng asine. Ora elok wayangan pepadi Sragen. Heeh. Ya lagi iki lho wayangan nganggo AC. Lah iya elok tenan. Ora Iku masuk angin. Ayo angkat Mas. Angkat Mas. Jare kon ngangkat. Ora diangkat aku nih. Lah apa nih? Suarane. Oh. Mangga. Ngisor kretek naga mae. Penak dhewe ngene iki. Lah iya. Ibu iso. Ngopo ra iso ki wong normal. Niki kadang-kadang saking SMK, alumni SMK Negeri Kedawung mugi rawuh, malah kaporo saking DKM utawi Takmir Masjid Darussalam ugi nderek mirengaken, malah kaporo wau kirim bunga papan selamat kepada seluruh pengurus Pepadi Sragen, mugi-mugi tambah rezekinipun, amin. Tambah ngerboko usahanipun, amin. Tambah anakipun, amin. Arep amin kowe melu amin ngono. Lah kowe ya iso. Lah ki arep tambah karo sapa ora duwe kok. Entang golek. Lah iya. Ya ayo dalam pencarian yo. Ngaku rondo 5 anake. Lalu ya Mas ya. Pipi ngono pane, atimu piye rasane? Etan kali kula yo kali, kali ono wote. Etan gem ati kula mati, yen ditimbang podra bote. Ayo yo. Lalilo, lalilo. Lah ya iki mau sing bablas ki jumlangan sapa? Pandu lho. Lah iya. Kabeh iki manut pengendang. Oh iki piye? Lah Pandu. Hitungane piye wong janjiane kalih Bapak cuma 2 tayu kok. Pandu. Iki dadi 3 tayub. Nggih, Pak. Oh Bapak. ya. Santai wae. Iki kok njaluk tabel Pandu iki.